lafzi. Kaedah dalam ilmu tafsir nggih kula bolak-balik matur nggih. Niku wonten kaedah sing paling populer dan dipakai niku al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Niku saya ulang-ulang ngaji teng pundi-pundi. Quran tuh diturunkan tuh dengan satu sebab nggih. Semua ayat Quran diturunkan itu dengan satu sebab. Yang dikenal jenenge asbabin nuzul. Asal usul Quran diturunno. Tapi kemudian karena Quran itu menjadi pegangan umat Islam seluruh dunia, niku yang diambil itu bukan asal usul nuzul, tapi al-ibratu bi umumil lafzi. Ya lafaz yang ada di Quran itu menjadi milik semua Islam sedunia, semua umat Islam sedunia. Kados surat Bani Israel. Satu surat yang Allah itu banyak dialek dengan Bani Israel. Bani Israel gini ku min dzurriyyati Yaqub. Kalau ingin menerangkan setiap istilah Bani Israel di Quran atau di hadis itu menunjuk awladi sinten Yakub, bukan Israel sebagai negara yang sekarang. Namun salah paham, bukan Israel yang sebagai negara sekarang, tapi awladi Yakub. Di mana termasuk awladi Yakub itu adalah Yahuda dan yang lewat dinasti Yahuda itu kemudian disebut Bani apa? Israel. Karena yang lewat Yusuf niku nglahirno golongane Nabi Ibrahim, kemudian nglahirno Nabi Muhammad. Bab niku nasabe Nabi Muhammad mbek wong Israel nggih nembe misanan minduan wong sing lewat kare mergo Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ya tapi kok kemudian sing tok Nabi Muhammad berarti jalur sing liwat sinten? Yusuf. Ke Yusuf bin Ishak bin Yakub bin Ibrahim. Makanya terus terkenal Nabi Yusuf Al-Karim Ibnul Karim ke Yusuf Nabi Yullah. Yusuf bin Yakub Nabi Yullah bin Ishak Nabi Yullah bin Ibrahim. Lah sing Nabi Muhammad Ibrahim lewat jalur Ismail. Lewat jalur sinten? Ismail. Mergo Nabi Ishak gadah dulur liab Nabi Ismail. Berarti Nabi Muhammad tu'e Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail. Lah berarti nak Ismail kalian golongan Yahuda rak nembe ponakan nggih Pak Lek nggih. Wis pokoke misanan minduan hubungane Nabi Muhammad mbek dinasti Israel nak mboten misanan minduan terserah wong Jawa niku. Jelas niku ngoten niku silsilah nggih ben sampean ngerti silsilah nggih Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sementara Nabi Muhammad di ujung-ujungnya dok bin Ibrahim lewat sinten Ismail. Lah kenapa? Karena nasab yang ini pula kemudian dia itu sering banyak dapat khitab saking Allah karena Bani Israel turunan Nabi. Kalau balik malih. Karena nasab yang ini pula Bani Israel sering untuk khitab langsung ke Allah. Ini ku sampai era Nabi Muhammad sering wonten khitab ya Bani napa Israel. Ya, ini rungokno niki ya Bani napa Israel. Tapi karena khitab ini pula nglahirno satu kecelakaan sosial, gini ku terus wonten mitos. Nak wong dadi nabi iku kudu min dzurriyyati Israil. Nggih, min dzurriyyati napa? Israil. Sehingga ketika ana kabar Nabi Muhammad iku nabi, wong-wong Mekah, wong Madinah, wong putih-putih ora percaya. Wong Arab orang min dzurriyyati Ismail kok dadi napa? Nabi. Nggih. Sebab itu wis kok dadi mitos laukana khairam ma sabaquna ilaih. Umpama kenabian tenan barang apik, mesti Muhammad ora bakal nyelip kita. Maksudnya umpama padha-padha dadi nabi ku kita ora Muhammad. Ini kalau cerita nasab. Lah kemudian Nabi Muhammad ini ngalami dua model untuk menyelamatkan salah paham itu. Di sisi yang lain Nabi Muhammad akan mengajarkan inna akramakum indallahi atqakum, bahwa untuk Nabi itu udah harus Bani Israel. Di sisi yang lain Allah itu punya tradisi kalau Nabi itu ya punya mbah-mbah Nabi. Sehingga Nabi Muhammad piyambak terus adu polemik sejarah niki. Ben sampean ngerti ben apa ya bahwa Nabi Muhammad juga ngalami polemik-polemik intelektual. Sebab itu Nabi Muhammad akhirnya meluruskan sejarah. Ini ku aku ya ora wong liya sangka Bani Israil.
Bani Israil ku nak ramisanan yang minduanku itu tadi karena Nabi Muhammad secara nasabiah to Ismail bin Ibrahim. Sementara Bani Israil ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau baleni malih iki. Sebab niku lah Bani Yakub sing saleh sing liwat jalur Yusuf bin Bunyamin itu yang dulur Liab. Terus Nabi Yakub gak ada garwa sing Yusuf bin Bunyamin uli sakit. Sing mbek Yahuda CS namung napa? Liab. Sebab niku ikhwatu Yusuf gedhinge sak boleh mbek Yusuf mergo namung dulur napa? Liab. Ini kalau cerita ilmu nggih. Ben sampean paham polemik-polemik intelektual Islam nggih. Akhirnya Nabi Muhammad karena beliau ingin mengajarkan inna akramakum indallahi atqakum, yang penting takwa, gak nasab. Ya kalah dengan fakta bahwa tradisinya Allah itu ngutus Nabi itu turunan Nabi. Sehingga akhirnya Nabi juga menjelaskan bahwa beliau itu ya min dzurriyyati Ibrahim. Beliau juga min dzurriyyati Ibrahim. Tapi itu tadi kalau balik-balik. Tapi karena Nabi itu tidak ingin ada ilmu nasab itu menggugurkan faham inna akramakum indallahi atqakum, bahwa yang penting itu takwa, sehingga teng berjanji teng tibak diterangno wa adna nubila roibin inda adzawil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu wa muntama. Sayyid Adnan sebagai mbah-mbah Nabi, leluhur Nabi itu bila roibin inda adzawil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu wa muntama. Tapi wong semanten ora iso diterangno persise iku piye. Nggih, persise iku piye. Iku sing disebut warafuhu ilal khalili Ibrahim amsaka an abusyari'un apa? Wa. Dadi warafuhu utawi unda-undane nasab Said Adnan. Iki maksude persise Adnan bin sapa nganti ila Ibrahim. Tumeka maring Nabi Ibrahim ku amsaka an husyari'u wa. Itu tidak dibicarakan oleh Kanjeng Nabi. Maksudnya ora jelas persisnya piye. Tapi niki rungokno tenan. Sejarah intelektual begini kemudian menjadi polemik serius. Iku ketika Nabi Muhammad ngadepi wong Yahudi sing pinter-pinter. Hemat, saiki kaya adu ilmu tuwa. Wah, iku kuwat banget mulane. Adu ilmu napa? Tuwa. Ya iku zaman Nabi di Madinah aku debat mbek wong Yahudi sing pinter-pinter. Mat agama manyar, tapi cek tak tompo, gue cek masuk akal. Tapi ya kok masuk akal. Ya apik kowe cah nggawa agama anyar tapi cek apik. Ijek anut senior-senior. Iku Nabi pertama teng Madinah, iku 16 bulan madhep Baitul Maqdis. Ya apik lah, artinya trennya para nabi jan kiblate Baitul. Karena Mekah itu tidak punya tradisi nabi. Mekah itu sama sekali tidak punya tradisi nabi. Pertama ana tradisi nabi ya Nabi Muhammad niku. Sehingga semua bentuk kenabian tentu mengacu sing jenenge Baitul Maqdis. Ya semua bentuk kenabian tentu mengacu pada Baitul Maqdis. Ketika Nabi Muhammad madhep kiblat Baitul Maqdis, orang pinter-pinter Yahudi jek masuk akal. Ya iki nabi anyar, nggawa ajaran anyar tapi jek masuk akal. Mergo salate madhep Baitul Maqdis. Pun ben sejarah Nabi salate mau 16 bulan madhep 16 bulan madhep pundi Baitul Maqdis. Suatu saat Nabi untuk khitab kon madhep Ka'bah. Nabi teng Madinah, eling-eling posisi beliau teng Madinah. Bareng madhep Ka'bah terus jadi polemik. Muhammad tuh piye? Agama jadi gue kangen-kangenan. Niku padune dekne kangen keluargane terus nak salat madhep daerah asale. Agama jadi gue kangen-kangenan. Sampai terus saya qulu sufa umnan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa? Ale. Piye Muhammad wis bener-bener madhep Baitul Maqdis kok saiki melingkar madhep Mekah. Lah melingkare Nabi Muhammad madhep Mekah niki sing dadi asal usul penguaan sejarah ulang. Terus Nabi gelem ra gelem kudu debat secara historis. Gelem ra gelem kudu debat secara napa? Historis. Akhirnya Nabi debat secara historis. Ora Baitul Maqdis sampai Mekah itu wonti. Orang Yahudi tua Baitul Maqdis. Jadi kiblatul anbiya kudu Baitul Maqdis. Orang Nabi Muhammad tua Mekah. Itu terus disejarahno inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah napa mubaraka wa hudalil alamin. Terus fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim.
Ora iso, Baitullah pertama kudu Mekah. Mergo Mekah itu didirikan Nabi Ibrahim. Lah secara nasab Nabi Ibrahim ku mbae Yahuda. Berarti kiblat Baitul Maqdis iku kiblat angkatan putu, paham ya? Mekah angkatan mbah. Jadi gelem ra gelem ngomong sejarah. Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak berarti Ibrahim angkatan buyut, angkatan mbah. Padahal Mekah niku fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Ini rungokno. Nabi ilmu ini kis mati nang NU mergo NU senane wiridan, gak seneng ilmu. Mulane niku ilmu niku pancen pendake urip nek dienggo tukaran. Kabeh ilmu iku iso urip nek dienggo napa? Tukaran. Jadi ya penting tukaran lho. Lah sampean takono kiai-kiai sing wani Gus Dur niku mergo dekne putu Mbah Khalil. Mergo dekne di sejarah Mbah Hasyim Asy'ari murite Mbah Khalil. Kula ora apal, kula sering jagungan mbek kiai-kiai. Nek lagi seneng Gus Dur ndiri wong NU. Ora ono NU kecuali utang jasa mbek Mbah Hasyim. Kok sing wani tukaran alasane Mbah Hasyim dhewe sing sebagai sumber NU murite Mbah Khalil. Lah dekne kadang sing wani putune Mbah Khalil. Nah, jare pondok Sido Kiri Mbah Khalil piyambak nate ngaji teng Sido Kiri, berarti tua putih Sido Kiri. Ora ono bare. Tapi itu penting. Artinya itu terungkap setelah tukaran. Lho nggih kula nu ngertos sejarah-sejarah itu sakwise Gus Dur sering ra cocok mbek Kiai Memun. Niku akhire nggih terungkap sejarah. Gus Dur ngregani Mbah Mun mergo Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Su'eb. Mbah Mun ngregani Gus Dur uga Mbah Mun murid Mbah Karim murid Mbah As'ari. Mbah As'ari bae Gus Dur. Tapi Mbah Hasyim nate ngaji Mbah. Tapi ngono terungkap mergo tukaran, muga gak mboten. Jadi ya emang harus begitu. Paham gitu, terus itu penting ya, artinya satu modal intelektual itu penting karena untuk merunut itu ya itu sama seperti yang dialami sekarang itu. Orang yang pro Megawati itu begitu mendewakan Soekarno, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Bung Karno sampai ada ham Soekarnoisme. Bahwa Indonesia itu seakan-akan dimulai dari Soekarno. Memang deklarator kemerdekaan Indonesia itu Soekarno, tapi umat Islam atau partai-partai Islam itu tidak kecil hati. Karena embrio yang bernama Indonesia itu dari tahun 1908 sebelum ada partai nasionalis yang berani melawan kolonialisme Belanda adalah partai-partai Islam, sehingga kebangkitan Indonesia dimulai 1908. Karena saat itu yang pertama mencetus ide melawan Belanda adalah kiai-kiai Islam, yaitu saat itu bikin serikat dagang Islam, terus lama-lama menjadi serikat Islam, terus lama-lama menjadi partai Islam, dimulai dari angkatannya Hos Cokroaminoto. Ini Haji Umar Said sinten Cokroaminoto, itu disingkat jenis Hos Cokroaminoto. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam karena dulu pertama pendiri era kepartaian niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogjakarta apa? Karto. Itu semua negeri apa? Islam. Ya paham. Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PNI. Dan sampai kan kita ini kan kayak dinabubukkan seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Jika nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya itu kan namanya pengkerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berfaham Soekarnoisme saja. Ya sama, tapi kita juga adil, sebagai kiai juga adil. Hos Cokroaminoto bikin partai Islam adalah untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi itu tadi, kemudian ini dikerdilkan secara politik. Sawangannya nak wis duwete Pak Hasyim mbek Mega nasionalis religius iki sudah ditren. Angger duet senengane pasangan nasionalis sampai apa nak nasionalis terus wajib sholat. Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan
Apa kena wong Indonesia itu ora wajib sholat hanya karena atas nama nasionalisme. Apa nek wis kiai itu ora wajib bayar pajak. Itu kan pengkerdilan, proses pembohongan ya. Pembohongan secara publik. Itu dibodokno, sedurunge bodoh, itu kan itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodokno nggih napa? Nurut. Makanya kalau seneng ya, kayak kemarin Hari Kebangkitan Nasional itu seneng kalau diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1908. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri karena bangsa ini berdiri semenjak 1908. Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai Hosokro Aminoto sampai macam-macam, ya serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap bisa usai tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur jadi Presiden Yasa karena Basim Asari berjuang sebelum tahun 45. Megawati Yasa. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama semuanya sah. Pak SBY juga sah. Karena keluarga militer. Apa meneh dekne mantune Sarwaedi sing ra roh sapa? Perjuangane mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoke sing dikena didol pokoke. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional dan lewat para kiai, ya itu takokno sejarawan manapun kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor-profesor sejarah bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Bahkan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad. Bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan itu perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang sing ra roh duit, ra roh dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lho boten niku lho fair, sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sama lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Namun tak kokno sejarah, cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenek. Itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda sehingga mereka bikin Serikat Dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunia wae Cina wae wong kafir. Dekne istri mau jaluk Arab-Arab salam template itu kan itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng ke bupati kelar salam template sementara sing juga bupati ini kere-kere diutaratur dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu nggih kula balik malih teng sejarah. Lah Nabi Muhammad ketika ngalami polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Tapi bolak-balik dirunut teng ngenteni napa? Tukaran. Yaiku ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek wong Yahudi. Agama mbek aku orisinil di. Dari Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad. Dari wong Yahudi orisinil wong Yahudi. Nah sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah ketika Quran ngendikan anit tabi millata Ibrahim apa Hanifa bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim itu bukan sekedar keteladanan dan fisik mboten ya adu ilmu tuwa niku. Adu ilmu tuwa. Asite adu ilmu tuwa andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane jare Quran ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la ta'lamun. Maka na Ibrahimu Yahudiyya wala Nasraniyya walakin kana hanifam muslimah. Terus adu ilmu tuwa. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa.
Lah anakku Islam pendiri Ibrahim, rak tuwa napa? Itu satu ilmu tua. Lah si Quran wis kakuati wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Lho Taurat Injil ku ana rak sakwise periode Ibrahim. Iku ngejenenge adu ilmu napa? Tua. Nah, mulane saiki dhisik Basim apa dhisik Mbah Khalil? Apa dhisik Mbah Sidogiri? Apa dhisik lah nek adu Mbah gak barbar. Tapi ngono ku terukape sakwise tukaran. Itu kali tukaran sakniki. Zeni Wahid rak ponaan. Nak Muhammad nak dibela Lili Wahid malah bulike. Lah ora ono bare. Lah jare Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut tak ngenteni tukaran. Itu tren putih-putih. Wong santri sarang ngerti sejarah Mbah Hasim gak ada hubungan mbek Mbah Su'aib itu jek tukaran. Riyen-riyen mboten ngerti. Jek rodok tukaran. Akhirnya ya karena Yai sering pidato bahwa Mbah Su'aib Mbak Ahmad dengan Mbah Hasim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasim nanti ngaji Mbah Su'aib itu baru tahu. Makanya ora tahu cocok tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Ke Mbah Mun di guru Mbah Karim di guru Mbah Hasim Asari. Lah Mbah Hasim sendiri nanti ngaji Mbah Su'aib. Ya begitu. Makanya kayak kula nu dadi kiai menangan, nasab kula saking mbok-mbok kula bodho. Ya itu tadi guru-guru ngalim. Enggak ya pendak napa? Tukaran. Mereka nak tukaran itu uang kan senengane damai. Kayak uang biasanya nak ngoten, nak lagi rukun penting bocah apik sayang bojone ya wis. Nek lagi tukaran, aku mulo-mulo di mantuku ya gak seneng. Iku nak mek mantu wong biasa. Ya delok pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa. Apa itu secara Islam tidak apa-apa, itu baik-baik saja. Itu tidak ada masalah. Saya itu paham betul tradisi Quran itu ya begitu. Sampai ngungkapno sejarah Ibrahim kiblat yang ngenteni tukaran. Ketika Nabi Muhammad dituduh mat agamamu kok aneh. Dhisik wis madhep Baitul Maqdis wis bener. Mergo trene para nabi pancen madhep Baitul. Lah saiki madhep Mekah wae asal usule piye. Terus akhirnya Nabi Muhammad cerita. Tapi nek Nabi kan diwari Jibril. Dene umillah ana sing marahi. Lah nek Nabi ana sing napa mandu. Sing mandu Jibril. Jibril dipandu pangeran. Ora ngaram meleset. Lah anak kowe kan ra iso. Kowe cara sewantri no dikomongi wong nasionalis bahwa bangsa ini berdiri atas jasa Soekarno. Wis entek to kowe santri ra tau maca buku didikte ngono. Ora terus. Coba kalau sampean tahu sejarah bahwa sebelum Soekarno itu ada partai-partai Islam. Saya bukan ngujuk-ngujuk sampean anti Soekarnoisme tidak apa-apa. Kita tetap menghormati Pak Karno, tapi jangan direduksi hanya milik 1-2 kelompok. Kita fair. Ini pentingnya sejarah. Akhirnya Nabi Muhammad merunut anit tapi millata Ibrahim hanifa inna awala baiti wudi alinasi lalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudalil alamin. Terus ana fakta sejarah yiku puing-puing sejarah sing disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Delok Khidir Ismail iku ana watu ning kono iku dhisik sing digawe Nabi Ibrahim bangun Ka'bah fihi ayatum maqamun apa Ibrahim. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad teng Madinah adu ilmu tua mbek wong Yahudi wong Nasrani. Kowe Nasrani ra anut Nabi Isa. Kowe Yahudi mergo anut Nabi Musa. Lah aku anut Nabi Ibrahim luwih tuwa. Iki sing disebut anit tapi millata Ibrahim hanifa. Nggih sebab niku Quran teng juz 6 diterangno ha antum haula ihajastum fi ma lakum bihi ilmun falimatu hajuna fi ma laisa lakum bihi ilm. Mat kowe iku debat ambek wong bento-bento iku wis ra ilmiah kabeh. Kowe debat nganggo ilmu, wong Yahudi Nasrani wis gak nganggo wong Yahudi ku piye? Wong darani Nabi Ibrahim kok pengikut Yahudi. Bagaimana mungkin Nabi Ibrahim jadi pengikut Yahudi wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Lha Ibrahim ra angkatan jauh sebelum Musa. Bagaimana mungkin Nabi Adam wong Nabi Adam dhisik Nabi Adam. Paham ya? Bagaimana mungkin Imam Ghazali Mbok Artani partainya PKB wong dhisik Imam Ghazali. Ora mungkin Nabi Ibrahim pengikut Yahudi atau Nasrani ya wong senior sinten? Nabi Ibrahim ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Mulane kok kula tiang-tiang alim nek takok Gus jenengan kiai kok ora NU. Lek NU ulama tuwon-tian tuwa ulama. Jadi tidak masalah tuh ulama ra NU lho muncen. Apa Imam Ghazali riyen NU? Apa Imam Suyuti daerah napa?
Tapi kan sejarah kayak direduksi, kayak keulamaan tuh dimulai dari tradisi NU. Sebelum ada NU sudah ada tradisi keulamaan. Paham ya? Ya sama seperti Sunni. Sunni itu ya tradisi semenjak Abu Musa al-Asy'ari dan Abdul Hasan al-Maturidi. Karena sebelum itu ya hanya ada tradisi sahabat tabi'in. Memang Nabi sempat menyebut istilah ahli sunnah wal jamaah, tapi kemudian dibakukan secara ADART semenjak era Abdul Hasan al-Maturidi dan Imam Sinten Asy'ari. Ini kalau cerita sejarah, sehingga sebetulnya fanatisme itu ya karena setelah dibakukan ADART itu. Nah ADART ya nek sono malah mari perkara kan. Keputusan tertinggi adalah ketua Dewan Syuro sing sitok. Sing sitok keputusan tertinggi adalah sing liwat kuota, sing liwat quorum. Nah itu kan ra ono bari. Lo nate guys dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah. Misalkan bener sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat hanya ngendikan ketika banyak firqah. Itu yang benar adalah ahli sunnah wal jamaah. Ketika Nabi ditanya wama alamatu dzalik atau manhum dzalik ya Rasulullah. Jawab Nabi ma'ana alihil yauma wa ashabi. Ya satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Tapi ya dawuh begini itu kan enggak jelas. Artinya enggak jelas itu ya sahabat yang mana? Wong sahabat itu nak era Abu Bakar anute gampang era karuan. Wong anane mau Pak Abu Bakar. Era Umar enak anut era karuan. Jenenge anane mau Pak Umar tok. Era Utsman jek rada enak. Bareng era Ali sahabat sing ndi? Sayyidina Ali bentrok ambek Muawiyah, ki anut sing ndi? Jare kelompok Ali sahabat sing bener Ali, jare kelompok Muawiyah ki anut sing ndi? Ki anut Ali kudu buak Muawiyah, anut Muawiyah kudu buak Ali. Anut P3 kiai ini iku nak PKNU iku kudu buak salah si sitok. Lane nak kiai PKNU pidato wong kudu anut kiai sampun mbah anut kiai tapi mboten jenengan tepaan kiai kula P3. Anggo sing P3 yang ngono wong kudu anut kiai pun mbah kula pun anut kiai cuma tepaan kiai kula PKNU. Lah padha era sahabat ki ngoten. Aku wis anut sahabat tepaan sing tak anut Sayyidina Ali. Jare pengikut Muawiyah aku ya anut sahabat cuma sing tak anut Muawiyah. Bar sakniki pun buletan, Bro. Lah semenjak iku wis bulet-buletan. Lah ning dinggo nangger sejarah iku wis bulet. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten niki sejarah. Mulane Kiai Memun, kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij iku darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat Ali ya diarani salah, Muawiyah ya diarani salah. Ya kok wong saiki PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunuk ning kamar ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku Khawarij, ngono jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas ya sering gerakno masa nganggo kebaikan. Kuwi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Jal nek nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal ya. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mung sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wis wong soleh paling apik sak donya, mulyane niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok tapak gretok ora ngarah cukup. Aduk sing rapati sholat lewat partai proposal sana sini masjidnya dadi mewah mbok dhuwit subhat mbok haram mbok abang mbok ijo mbok
Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darai Ali, yo ngalalno darai Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Memang samu gampang tapi urip. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar sih. Loh, saya sering ditanya, Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa? Tak jawab. Asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah. Asal masih mayoritas. Secara organisasi loh. Bahwa per detail perilaku kita karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya keekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesan bahirul muslimin wa man sadza fin nar alaikum bil jamaah fa inna yadawahi ma'al jamaah wa man sadza fin nar. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu enggak boleh hidup sendiri. Wa man sadza bin nar, yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi izzatil Islam wal muslimin melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahane Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng, jasane wong NU. Ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas no dawe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih loh. Sing tenggene japos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua Jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya sulusul lail dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten 33 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasah mansuh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu di mana-mana ada satu kelompok yang anggap kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat rapati wajib, zina rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makkiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Terus kemudian ini cerita Malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sausé Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahane Yazid teng Syam. Sayyid Husain mboten kersa. Idzan al mautu khairun li. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bonus. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Udono revolusi, akhirnya revolusi. Sing lahirno kelompok Syiah kantek sak mangke.
Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kabudute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam wis pokoke kaya wong Indonesia iki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Nah, sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadil madzahib al-arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al-Asy'ari atau Abul Hasan al-Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al-Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat sabarani ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al-Asy'ari? Dhisik endi tabiin Abu Musa al-Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i. Wong dhisik Sayyidina. Nah itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebab ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu. Ya hanya begitu saja. Ya suwe-suwe secara kultural kalau di Indonesia ditarif ahli sunnah ki sapa? Ya Nara NU ya Muhammad dia. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahli sunnah. Yeah. Dalam seminar-seminar OKI sedunia Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Sing sarungan ketunan kunak-kunuk ya napa? Ahli sunnah. Nah, repot kan? Akhirnya secara global digawe takrif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah nek Syiah sing wani Amerika, takrif itu berkembang terus. Kok kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamane Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi. Pahlavi bonekane Amerika. Terus digolengno mbek monarkine Khomeini mbek Ali Syariah. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani nggih masih wani Amerika. Diterus samangke Ahmad Binejad niku mulai riyen Iran kok di ciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Wani tenan Bores pokoke dadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasé wani napa? Amerika. Nah sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lha Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarife sampean misalnya Amerika runtuh sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu. Fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampai anak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahe PBN. Lah genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok. Lah takano Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok UF. Suwe-suwe wala-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki samu wedok do salah, nyoro sing kiai desa. Dikritik ku atasan. Ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai kok jejer wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan UF, ketuane kiai ning Jakarta ora ana sing Orang ana sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku ketuane kiai sing di Jakarta. Ya ora trimo jagongan, koalisi. Yaitu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarit karena kecewa terus dadi napa? Khawarit. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur terus dadi khawarit klunak-klunuk mbek gremang-grem. Tidak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi ilzamu jamaahirul muslimin wa man sadda
finnar. Alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man sadza finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gedhe, ormas nggih milih sing gedhe. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngatur. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Kan kula kiai kan buta lunga ra ketunan nggih ra ketunan. Umume wong piye nggih wae umume wong. Kula niku umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Gitu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malih, sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Gini ku kemudian ada takrif ahli sunnah itu sapa wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzahib al-arba. Cara bertasawuf mengikuti Abdul Qasim al-Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa al-Asy'ari atau Abdul Hasan al-Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Nabi ora menangi periode ini Abu Musa al-Asy'ari, ya ora menangi Abdul Hasan al-Maturidi. Zaman mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? Ma ana alaihil yauma wa ashabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya zaman Abu Bakar enak ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak karo anut Basim, nak era putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putune. Kula ereng wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya seputune. Lho nggih to nggih. Misale Basim Asy'ari kiai top. Nah Basim cek dhewean kabeh wong menapa dawuhe Basim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah anake 5 dhe anak 5 anak putune wis salah sawe. Putune madzhabe beda-beda. Wong kula mondok sarang nggih menangi. Istilah sarang riyen Bani Ghazali. Madrasah sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng alim terkenal istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Kiai Maimun. Ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa? Bani. Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan? Lah Basim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerahnya Basim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Burung anake Pak Yusuf Hasim piyambak pinten? Misalnya anake oh pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane mbae ayo. Lah niki kula cerita, Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wae apa ora angger wong putune. Wong di antara dzurriyane sing seneng wae angger wong ya putune. Ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatul Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu gedon dia melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ramelok-melok itu ya terus repot. Nggih sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapi-api wong ra melok-melok, nentokno mudun lho ora melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing majibno wong kudu melok-melok. Karena saapi-api wong ra melok-melok iku ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Nggih, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN.
Saelek-elek melok iku mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapik-apik ora melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya nganggo perhitungan amal. Kalau ulama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok be Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, ora kok terus muni ra melok. Melok. Ya tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabate dhewe wis tukaran. Iku tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Lho urusane kiyaine dhewe wis beda be. Ngono urusane kiyaine dhewe wis beda. Ya iya misalnya kiai PKNU kan ngono alasane, kowe anut kiai, anut sapa ora anut empun Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3 kowe mati urip anut kiai empun anut Mbah, cuma kiai kula PKB. Nah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulet ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU se-Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan muktamar teng Jombang. Ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih aja sampai metu ka madzhabul arba'ah. Tauhid aja metu ka Abu Musa Al-Asy'ari atau Abdul Hasan Al-Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al-Junaidi atau anut Syekh Abdul Qadir napa Al-Jilani. Ya, atau Imam Ghazali ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fakih anut Dawud Adzairi, ora selingkuh terus ki misalnya. Oh Dawud Adzairi syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mesine fakih anut Dawud Adzairi gak barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali. Ora seneng hotel seksine supir tok terus kawan kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al-Hallas. Apa ora wahdati wujud kabeh manunggaling kawula ing Gusti. Untuk kita tahu kita tasawufe kon anut Abdul Qasim Al-Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al-Khallat apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham gak? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fakih kok kowe anut Dawud Adzairi. Kayak apa? Nak kena ngomong sing mut'ah. Mulane angger ngaji muin Wahab angger banjur ditakno syarat kawin nganggo wali, khilafan di Dawud Adzairi. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Kok cek dendam ulama-ulama beda Adzairi. Syarat kawin kok gampange ngono. Paham ya? Lah santri dendam mek madzhab dhewe mergo syaratnya kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kula nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Kiai Memun, kiai-kiai yang alim riyen Mbah Maksum, Bali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses kesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar tidak tahu saya. Itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi andai kan tidak disederhanakan begitu. Kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil. Termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Kok tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Kok Jalaluddin Rumi wak gadah tarian apa? Rumi. Dadi nek eling pangeran mbek joget. Lah muga kita tasawuf pemiku kiai-kiai joban do ambek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan siarul fasaqah. Wong bayangane joget yo inul utawa Dewi Persik.
Lah umpama ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing joget nurut tok para kiai tukang joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa ora iso joget mergo cinta ning pangeran. Makanya tenggene Jamul Jamek teng kitab-kitab fikih mengatakan, kita meyakini kalau Husain Al-Halas adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh. Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampai delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget ya nari, yang nganggo gitar. Sampai orang Islam fa'usribat ma'ana dhamirisani fa'uribat bilhani bil alhani. Fa'usribat mongko wis dadi campur apa makna dhamirisani. Inti maknane dhamirsaan. Fa'uribat mongko diekspresekno apa makna dhamirisani. Bilhani kelawan naghomatul autar. Alhan itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. Bil alhan klan pira-pira nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah ra iso. Muni la ilaha illallah wis ra iso kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire muk fausribat makna domiris sani. Sing ana muk hu tok. Mergo kan fa'lam annahu la ilaha il gemirsaan sing gemirsaan hune tok. Annahu sak temne kelakuan saan la ilaha il. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridani la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engko rondok kelas mutawasit Allah. Kelas paling tinggi hu tok ora repot ke. Lah saiki wong tasawuf hu ora karepe. Jadi ora Allah ora la ilaha illallah tapi napa? Hu. Tapi mun usribat artinya sudah tercampur aduk tengah ati. Fa usribat makna dhamiris. Lah niku nak pun usribat niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut sakniki secara sejarah karena yang memulai itu Rumi disebut tarian Rumi. Iku eleng pangeran asik sambil nari. Kalau nate maca kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, jare canom-nom karek sing nari tok Gus. Nah sing nari artis ya menarik, nah ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswa ayu-ayu wong do delok kabeh. Lah deloke krana filosofi cinta apa krana cinta penari. Lah iku sing perkara. Sing warai perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Lha sing menarik ku filosofi nari. Ini apa penari? Penari ini. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah andekan niku kula cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abdul Qasim Al-Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al-Halas atau kalau di Indonesia terkenali milih Siti Jenar. Pramanunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ana Siti Jenar sing ana Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Akhirnya budak-budakan mbak kali jogo nih. Repot kan wis ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darah jari tulisan la ilaha illallah wis repot ra ono buare nek. Kaya Husain Al-Halas ngoten niku. Mafi JB illallah ning sakku anane pangeran. Ora trimo apa takoki pangeran. Husain Al-Halas ra ono. Wiridan la ilaha illa ana ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara lha dekne padha dene. Iya karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya, berarti kowe ora iso nyekseni
Pangeran. Saat kowe nyeseni pangeran ora iso ngomong liyane Allah. Akhire ya muni Allah tok. Takoki Husain Al-Khalal ning ndi ora ono sing ono Allah mergo dhekne nganggep donya wis al-adam mahdu. Bener-bener tidak ada. Ya muni Allah tok niku. Wiridan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Khalal dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya di NU itu begitu itu tidak mudah proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrur Razi. Ya tidak mungkin karena ya itu tadi banyak khas-khas Fakhrur Razi yang susah diikuti. Jika yang standar yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamakhsyari, kadang cari macam-macam. Itu ya disederhanakan. Mohon ya terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah mau dirunut itu mergo bartukah. Hingga Nabi Muhammad piyambak merurut sejarah itu ya sausé tukaran. Ngene ku wonten polemik Yahudiyah awin Nasra al-Nasra. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa terus Quran memvonis inna awwala baitu wudi'a linnas lalladzi bibakata barokah wa hudal alamin. Nah terus sing berlebihan apa kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mok darani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai oleh Yahuda atau Nabi Musa. Iki kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora trimo. Mulai Nabi Adam. Ora trimo mulai Nabi Ibrahim tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem menan nek sampeyan kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah terus dakok endi malah perkara kan. Ngelem ora dipikir. Piye wae kabeh didakok ning bumi sih malah dagelan. Apa ngelem tuh. Saking kepingine tuwa nganti di sejarahno. 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lah terus didakok napa? Endi? Wong kabeh ning bumi. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhirnya malah mbok sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awala baiti budi alinnas lalati bibakatan apa? Wa baraka wa udalil alamin. Piye istilah aja tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Bro. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazib datin filma. Jadi ketika bumi urung dadi bumi itu kalma banyu. Ketika banyak ana zubdah, lah zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya tapi nek diwalek meneh berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh perkara kan. Bolak-balik perkara cara kula nu ora usah lah berlebihan begitu itu ndak usah. Ya sudah kita meyakini wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis itu saja. Karo aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal wisan ulun. Ngomong jare-jare, wah nuruti jare ora ono bare. Juga ahli tarikh jare Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane diaran Arafah. Mergo lagi kenal, ketemu pertama. Lagi nang swarga wis suwi kok lagi kenal, malah dagelan istilah kok. Li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarene ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal sing benerune piye? Ana sing darani ora turun pertama ning bumi ini India. Mergo India gone wong anyu dadi bayangane terus napa? India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua dari malah ning Sangiran, daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten. Kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam tumuti ning Klaten ning Sangiran. Ora lara kae malah nak kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok ning India, cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia.
Jari aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Ya bayangno Nabi Adam wong putih aborigin ning Australia. Repot sangiran ambek aborigin. Lah pakar arkeologi orang tahu menine Mekah atau Madinah. Ora lara. Ya ora ono bare, polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah lewat ngaji ini sampai ngerti kenapa ya Bani Israel diungkit-ungkit lagi di Quran karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani. Yaiku adu ilmu tuwa. Paham nggih? Adu ilmu tuwa. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Dan Nabi Muhammad adalah anut Nabi Ibrahim. Sing wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas sakwise Nabi Ibrahim. Mene kula terus nang. Inna hadzal Qur'an sak temne ikilah Qur'an iku yahdi ku nunjukno apa Qur'an. Lilati maring dalan ayo tariqati tegese dalan. Alati kang ya kang telati ku aqwa iku luwih jejeg. A'dalu tegese luwih jejeg wa aswabulan luwih bener. Wa yubasyirulan bebunga apa Quran al mukminina ing pira-pira wong mukmin. Alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat. Eling-eling ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing muk pertuntang ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ana sing dilakoni. Dadi mukminin sing ya'maluna sholihat. Kowe dadi pengurus masjid tukaran lah tetep dadekno masjid dadi. Daripada ra melok tukaran terus ra melok melok. Kowe bangun madrasah mesti tukaran antar pengurus, tapi luwih apik wong dadi madrasah. Timbang ra melok ora dadi apa-apa blas. Kowe dadi kiai mesti tukaran mek dulur rebutan warisan, tapi kan lumayan kiai. Timbang kira tukaran orang kiai blas. Akhire ra ngamal blas. Pokoke blas-blas itu dosa. Khawarit itu napa? Khawarit sih. Kudu tobat kowe bar ngaji iki mulai kudu tobat. Ya dalile si ayat iki wa yubasyirul mukminin iku sing alladzina ya'maluna sholihat. Wabah Quran begitu. Anggere alladzina amanu mesti dirono wa amilus sholihat. Kok kuwatir kok wong khawarit ngrasa saleh tok ora ono amilus sholihat. Di mukminin sing perlu dikai bebunga sing alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat ing pira-pira ngamal saleh. Mbok bebungah analagum sak temene iku tetep kedhe mukminin ajran ana ganjaran kabiran ingkang gedhe. Wa yufiru lan nyritani apa Quran annalladzina sak temene wong akeh la yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzina bil akhirati iklan akhirat. A'tadna iku nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun lagu maring alladzina la yu'minuna bil akhirati adzaban ing sisa aliman ingkang larakno. Mukliman tegese nglarakno guati adzaban mukliman iku anarun neraka. Wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Wayat ulan donga sapa insanu manusa bisyarri kelan keelekan. Ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa iki gampang frustasi. Ya, manusa gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Idado jaro nalikane sumpek sapa insan. Du'aahu kelawan kaya dongane insan, ka du'aihi tegese kaya oleh dongane insan aku maring awake dhewe. Bil khairi kelan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dik dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat tak aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dik dalu ngaji, kula jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mliriyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih ra tau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu Allahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek di tradisi syukur. Kula nggih nate melarat, kula nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun.
Kowe iku takwa nak menawa dadi wong syukur. Dadi takwa iku sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqwa halallakum taskur. Kowe iku takwa nak menawa dadi wong. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Wong kula sakniki ndek anak cilik jenenge cacil gak rewel. Tak ngene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora meneh? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak di anak cilik mari repot. Engko nek dipateni pangeran nang ngiyah. Ngiyah. Mbok ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ambek anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Mau anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, dak kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyeh. Kok gelandangan ngiyeh? Ngiyeh. Lan orang ngiyeh modar ya ngiyeh. Ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisar doahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok saya kritik, tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedelo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ki nang pemilu. Kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikei warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipet. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu ya mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancamannya Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Jadi kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadoyuk fiddin, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Angger tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempol kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Kan kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gedhe ngono. Ya sampean lah pemilih yang gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede ora kertakoki partai mau pogo sing gede ya. Ormas wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih. Butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang ndak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang sudah di mainstream, sing umumnya wah. Ya kita mungkin ndak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam 1-2 hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya 1-2 hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang ati. Organisasi butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nak bedino tutuk-tutukan misalnya.
Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye? Wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kalau piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya kurang. Iku nak gak jahiliyah, nak dituruti napa? Jahiliyah. Paham nggih, sakniki jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau ndak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartu mina adzabin apa? Asadi. Coba sampean pikir saja kalau ndak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kering ngene mergo bapakmu ke kere, orang milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak ora kiai, mergo bapak kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak kiai yo kere ngene. Cara bapakku pengusaha aku agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabina apa? Asadi. Ane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak. Paham isak tuh paham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama kanca ngamal. Nggih, kanca napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah. Karena nikmati santri utawa pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buahe kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene di pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB utawa walian kiai ini PKB santrine akhirnya adu fatwa. Ilmune ra manfaat ora anut aku. Ya mari demen ati lara. Nah kula mboten apa-apa. Misale kula santri kula partene aneh-aneh mboten apa-apa. Angger gak PDS utawa apa lah itu. Nah PDS mungkin rodok kaget lho, kok aneh partaimu kok damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ra apa-apa, tapi atas nama santri ketoke jagal cung paling. Tapi ndak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan. Ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati jare pengira. Teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Zaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono ngeluh ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Sewantri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosa ini. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok pede kok ora di masalah. Lah piye kok di masalah? Misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nek sing ra cocok pangeran.
Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ayo ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Terus tak rewanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh itu yang repot. Nek kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Aku ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula nyen pede. Kula nggih mantep kula mati lebih swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Ana inda dzanni napa? Abdibi. Aku iku menurut penyangkaane kawula aku. Jika ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, kowe roh mlebu swarga ya kowe kula seneng ibadah, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergane aku jare pangeran. Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran? Oh, tak vonis sampai di eksklusif bener kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rung pati ngalim lagi ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih iki pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi. Ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzunnu bika ya Allah ila khairan. Saya itu ndak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibono swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran tuh rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Gue pengen dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti kono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri malih wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pengen dilebokno swarga. Anak idadoni napa? Abdi. Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku wong do nangis muni, kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean PD begitu, waqat qala Rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna napa billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nang ngono ki Qur'ane genti ae bismillah sadidil iqab ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Nah, kula nambah santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lha apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kula sering itu tak kok. Lah jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Ya wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah si bodoh ini buatan gula berarti hikam si bodoh ini buatan gula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali mosok donga besok duit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Duit. Njaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal.
Ini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng HP pangeran nganti. Ana ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa nganggur. Ya kita manfaatkan. Jabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus sunudon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat tuh bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan tuh seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi tuh Tuhan. Jadi kita takwa krana ngurmati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kula wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kula nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ndak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kula niku nak melihat maksiat ya kayak saya itu ya begitu mang. Kula niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kula niku setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski. Isek, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama niku ulama sufi sange senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niku plepak-plepuk piyambak, tapi kula setuju mazhab. Jadi ini orang wiridan itu buatan, mara gunung. Boleh watu sing gede. Ini tenan nih, buatan dua terguyan nih. Kadang-kadang harus ngewatek omongan pelepak-pelepuk. Tapi wali deh nih. Jadi wali mereka pelepak-pelepuk. Kalau nih agar tangis setengah apa tuh gak ngopi. Gitu ku kopi sing larang. Ini SKP pokoknya sing larang. Ya agar paling gak ngopi. Kalau jarang tahajud gak ngopi. Ya, asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare pun. Kalau nih dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah al-istiqnas billah wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadil ladza. Endi enake dadi raja. Dekne ku janggal ana jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy dipun bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enak ini nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi hadhil ladza. Endi raja-raja? Enake ning ndi dadi raja? Enake ning ndi dadi wong sugih? Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis buta Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu ana. Terus zalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka.
Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau, kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah nek ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan, kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Tapi didang titik dian kok edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Mulane diaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadzab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Enggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten ra usah lah. Ya cukup misalnya sampean tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak pahami wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mok sak cingkir iku. Lah nak dekne tapi aku duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya uang poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno sito. Ya podo mbak gue bojone apa? Sito. Malah cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan kita apa, murah bener dirungokno itu dididik. Kalau sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu, saat ini mun kapok, mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu, bagus kalau ada tiga kapan sumpek terus, perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Manjan ngalim merung tutup kamu. Ya tak amok ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup kamu. Berarti kalau salah ibu itu salah. Ya, jelas apa. Nah, misalnya ana sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Marai duit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soal di duit ya biasa, ya ra di duit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawe Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi nikmati rabbika napa? Pati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil. Asurahu Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhatu biadi. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode be aku. Cara sak periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlepuke cek diterusno. Wa ana likul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang seneng dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ngene. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan
Karwane nak ngono. Lah anak manusa itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik, ora usah peduli omongane. Wah. Tapi nek Pak ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon nun. Anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Iki terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ono. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadi nek kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik. Tidak, memang dari dulu Tuhan itu gubedeng. Sampai wong ngeluh itu gubedeng. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Dari zaman rada anak jo anak. Sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Beneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus ngrumat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh. Mari di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wah sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei, ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Waduh, mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngiyai mulai teng mriki nganti ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani salat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngel. Sepede mawon, misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mpun ngandel kula. Lho kok ra ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim tok wis jawab. Kok sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alim nggih terus sing ben diterusno napa? Wa kanal insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan niku akeh kesusune. Bidoa kelawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe ni insan wa adamin nazaran ora ana ningali fi akibidam akibate doa alam wa jalna laila. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata